Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula niki Mas Putri Maharani saka kelas gangsal welas MIPA sekawan nomor absen kali 3. Teng mriki kula badhe maca geguritan kang nduweni irah-irahan ilmu. Matur nuwun. Ilmu ninggalake kata tanpa rupa ingkang maringi jalan kangge kula, kangge masa depan kula. Ilmu tansah wonten kangge kula madangi pikiran, akehi beban saben saat lan saben waktu. Akeh gunamu yen gawe awakku, uga masa depanku.